Ayo ayo. Kira ngulon Kang? Ki ketonane jijiki kok lah. Orang ngulon orang iki. Orang ngulon orang iki. Orang ngulon. Pembacan bae. Nyongor melu. Seluku-seluku bathok bae iki. Bathoke kelahe elo. Bathok Sirama menyangso. iya. Payungmu tok. Pak Jentir. Laya jentir. Wong mati. Sing obah. Agar pada sehat nonton. Asik. Ayo. Iya. Sing kalau disinkan lah, kondisi. Jangan urung tapian. Ayo. Ya. Alon-alon bae yo. Peduli gak sih buat bentuk ya usah lapar ya. Ame abang lalang siang makan nasi kalau malam minum susu kurang manis dicampur gampangnya dan jajan nangis nonton Bandung ya.
pendil. Pendule. Apa pipine larang, Dul? Ya Dul corongan, Dul. Singalon, ngene iki singalon iki. Salah, alonan. Ya singalon ngono, sikit dong kowe. Kirame teman. Salah, kepriwen Pak? Kembang rawe. Wis boleh lah. Monggo Mas iki. Ya. Ya siki ning kowe nyapa disit ngono salam-salam kenal. Ya monggo disit ya Pak. Iya, aku tuh gawe tenang bae karo nyong. Iya. Tenang bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila rame temen ya. Alah. Nyong. Ki jeneng ora tau-tau. YouTuber akeh temen ya. Ya salaman kenalan. Ya salaman dhisik. Salam kabeh. Apa kabar? Ya kabeh. Dan rezekine melimpah. Kayak mengana kae. Mari ngendi Iya mari? mengana. Oh iya. Gue akeh banget ngisor salam-salam. Iya akeh banget. Penduli mata kan selamitan banget gue Mas. Rika dong. Gue. Jadi iki kon salaman kuwisan. Cekeli bae nek aku dhewe dicekeli. Gue lah. Aduh gimana sih ketemu. Kowe semenit satu Iya. sewu. Lu wis semenit 1.000 buset. Elah ya make nyari. Bener plak dek ning saliman disit. Ih. Alah. Terima kasih. Aduh. Ini kan jalu apa? Coba tak sok nyangonan banget gue lah anu lah. Nang dinti nyangoni. Ih. Isi. Kepriyen? Merek banget Mak. Hah? Merah lah. Ya ora apa-apa li ora nyelomot. Kok anu lah itu deh. Abang jebrang kok merek. Ora apa-apa wong sayu truk-truk. Apa ya? Iya. Ahli banget ya. Masa wong sampeyan sing ngayu mung tok. Ya iya kok. Bener ini barang ireng coklat. Iya. Tapi abang dewek. Ya mangkatir di salam-salam disit miki wis salame gari perkenalkan. Oh iya. Matur lah intine. Iya. Siki matur disit Mak. Ya matur. Iya. Kepareng matur dumateng Bapak ingkang kagungan hajat. Iji menika Bapak sinten Pak? Bapak sinten? Oh, Ibu Kani. Oh nggih, Ibu Kani ya. Jan, kok disit nyepegah temen iki ya. Alah. Jan. Aduh. Ya tak lanjut gak, mau diset. Iya tuh. Ya mau diset ya. Siap di kono karo satene. Ril, Iya. ya mandani sini sin kayak karo Pak Slamet kae. Kayak pawang-pawange kae seninang kene gue. Apa iya? Iya ndarane kae. Pokoknya ya dari Iya. kesabane. Kae kuwi kae. Wis salaman urung iki? Urung. Ya isin kan aku salam nah. Ya bodohan Pak, bodohan. Alah iya. Malah kesasar nah sing gue nah. Di sini. Nah sing gue. Aku rasa jano. Iya. Bolongannya singkat banget. Oh, alah. Deleng. Iya. Iya kok. Ora apa-apa biasa. Jano acaranya nikah ya Pak. Ya Bojo. Ya kata bae nah. Iya. Ya wis bojo kurang sih. Kapan? Wingi. Niki. Oh Miki. Iya di pengantinnya. Oh nak-anak. Halo Mbak. Ya kasih lebih putih kayak nembok. Iya. Ya dikenalkan. Yang urung salaman jebule. Iya men ketularan ngesuk balik kakek ana sing lamar. Apa iya? Iya. Jangan. Ada diri, gin bocah. Allah, apa sih bocah wae? Ya gin. Bok. Iya. Mbak. Bocah-bocah wis dengeran. Iya. Ya wis salaman. Didongakna ngono. Iya, ki garang. Cokane dongale pendul ampuh. Apa ya? Iya. Lah sama nane aku njaluk dongari mah kowe. Temenan ampuh lah. Jaluk bayaran atau Iya. dongani. Ya semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin.
amin. kali ngomong aja, Mbak. Amin, iya. Lanang lah. Lanang apa wadon pengen Mbak? Lanang. Oh iya, mau sepit. Jadi, oh kepriwe Mas? Apa usek-usek kowe ngapa jane? Lagi narep nyangoni. Apa iya Mas? Iya iya. Mereka ngertinan banget. Nung ya ngerti banget. Ada, udah ngerti. Sini ya. Dompet pengantin kian bok. Darani. Darani. Jajan tilik Iya. Bukan ditambah nih baik ke Terima sumur. kasih. Kesumur. Jaluk apa? Jaluk apa Mas? Jaluk bujung maning. Oh pentil gembung. Bujung apa? Ya jangan ngomong nang sandinge bojone kok ditabluk kok Lali kowe. janjine. Oh iya. Mak. Lali janjine ora Lali apa-apa. janjine ki ya. Ya anak lali janjine anak mau kembang rawe. Ono kepitek kecocok ketan kowe nang kono darani lang banine. Aja kaya kowe. Kecocok ketan bahasane kowe. Apa rumah tur miki? Ya rampung mau diceluk-celuk bae. Oh isi ki ora kerja nyeluk ngono lah diterus senang. Iya. Alah. Apa urung perkenalan niki ya? Urung. Urung ya? Urung. Oh iya sini perkenalan disit ya. Iya. Perkenalkan saya Petir dari Petir. Ya wis saya bae. Alah. Apa Pak? Ya kok tekan warane Petir, kayak dalang warane. Apa rego kentol-kentol anak ah? Pentil, nek pentil kuwi nang kene bahasane kowe pentil jengkol, pentil ketewel, kowe pentil. Ya pentil apa, Mak? Kowe sokan pentil apa? Ya tak kenal Mas YouTuber. Pentil apa? Kowe pentil mapane nang ndi? Mas, pentil apa lah? Aja tak kenal gue. Paling endi? Ono bae. Dadi apa kenal aku ono bae. Dilamar. Tampani bae dilamar ditampani. Apa ya? Ora lah. Aja. Kok mame sing kon gawak? Nanti mama cebur. Ora, kok harus gawa tambang malah leme ndi mau? Gue. Iya. Kenapa maning lah? Iya. Miki wis diperkenalkan dari petir. Ya sudah. Nyanyi. Pengantin jadi apa Miki? Lali janjine. Kali janjina ya aja. Petilaling lu ya kayak dia. Miki cerai si bocah. Ya, agar banget kena matanya langsung. Kayak dia. Bisa. Nah, kursi ngabangan yang menyonyo. Ayo, Den. Ayo, Mas.